Gak. Yang kedua lur, wis mari kon dhuwur munggah, delok ndek isor urung mili. Tibake petot ndek tengah. Pecah ini kok. Oh. Oh, sok double lagi, Mang. Ayo, lah iku lho padang pringe pules angin yo. Ayo kok. Oh. Ketangnya terang. Panas. Anu ae. Iku soke sampean gua sik gaji yo. Engko lek perkara anu kok dibatek ngene nek kono lak mudhun ah. Iku lho, kok dipepeno ngidul. Masrut iku engko iko dibatek. Kok digedhono ngidul. Lek gak gelem yo anu wis. Dikresno ae. Apa? Diketok kres ae wis. Oh, longsor.